Nabi Muhammad Nabi kampung Kasar hingga penoto para manusia hingga perintah kita supaya ngedoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, semua pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Tinggi. Tinggi gunung yang nona kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali, sarang burung di atas kayu, sarang terlihat terlalu tinggi. Mendong ya nona menjahit sarung, benangnya ikat jarumnya putong tiana putong sapa sing ganti ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami. Kami Islam sudaya terang atas gawe dari pangeran. Ayo bro konco ngawaru ono rukune Islam yo iku limo. Iso siro kalawan ngaji, Kaping pindho neng lakoni salat, kaping telune mbayar zakat, kaping pat poso ana ing wulan Ramadan, kaping 5 aji lamun kuwasa. Kok
saja kula mugi Allah paring iman salabare sakaratan terus mati nuli pandang neng kuburan den takoni aranipun kantakon munggalan akhir lamun wong oleh iman enggal zikir lamun wong bisa jawab sampurna mongko nuli amal bagus iku teko lan aku sing ngungkuli para piyai kuburane dina-dina den keputi kuburane mana ana jendelane bisa padang kasorotan suaragane lamun wong ditakoni megap-megap pertakone malaikat ketap-ketap krasa dosa ning kuburan rebas malam kuburan rebas malam muli nggodha malaikat nganti ambles Beragiat lapar kumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman Tegaklah berdirimu siapkan didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya akhirat kejaba saking agama mila kita enggal padha ngupaya yen ora kersa coba bakal kana cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ngene ya dek nyanyi dek tahun sakit segoro ngono ya oh iya wis suwe omas ora jamu pisan godhong kuniran suwe omas ora ketemu pisan dadi pikiran wetan kali kulone kali tengah-tengah tanduran pari isih cilik padha sregep ngaji manut dawuhe kiai gunung digawe sawah kepiye oleh banyoni durung yanduk digawe susah kepiye oleh lakoni wis suwe ora jamu pisan godhong meniran wis suwe ora ketemu pisan amung dadi pikiran siji loro telu papat lima matematika 6 7 8 9 atiku lagi nandang pronto sapa bisa goleke tombo eloke Pak Tirto Nadi ngobrongko diwalekake eloke bocah saiki bayar tukok dibalekake gunung digawe sawah
kekepiye oleh banyoni turung-turung yando digawe susah kekepiye oleh nglakoni rimis ngopai klopo ora iso nyandai june nongas nangis yando nangis sapa ora kuat gawa kacange yo pro gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni turung-turung yando digawe susah kekepiye oleh lakoni ini negeri namanya Jawi agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran yo kancang ngaweruwono rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kasiji bisuwa sira kalawan ngaji